Dari prei, ape bodo ono kesibukanku yo. Wis prei ora bakulan, iki ape bodo malah entuk pesenan lontong, Cah. Iya yo, Cah. Pesenan lontong gawe bodo utawa riyoyoan. Ape tak tolak wong rejeki yo ora no. Alhamdulillah saya diparingi seger kuarasan, pokoke ono gawean apa ae tetep dilakoni. Saiki njipuk godhong sik yo, Cah, iki kanggo gawe lontong. Nek tak turuti pesenan lontong ki yo akeh nang aku iki ape bodo yo ana acara masak-masak dhewe dadi pesenan lontongku iki gak terlalu akeh, cukup 75 iji ae. Wingi yo ana sing takok, "Mbak, lontongmu ije?" Ya sepurane yo, Cah, nek aku ora iso nyanggupi kabeh ning agendaku ki yo akeh. Wis kok malah cerita. Iki aku lek njupuk godhong wis entuk langsung tak lempit, tak gawa muleh. Iki mono isih poso, Cah, lek njupuk godhong panas cetar membahana lah kok ya menggos-menggos. Tapi tenang, imanku kuat yo. Ujuk-ujuk wis teko omah, iki langsung mau godhong wis bar tak suweki tak lap, saiki langsung tak gintiri. Nyitaki gawe wadahe lontong. Jare wong-wong nek pengen lontonge iku rupane dadi ijo, godhonge kudu diwalik, Cah, lek nggintiri. Tapi iki mau sebagian ana sing tak walik ning godhonge malah ngrapak. Dadi yo tak buntel biasa ae. Singkat cerita iki lontong wis tak iseni kabeh, ape siap tak godhog. Iki tips ya, ben kacapan banyu lontonge dadi tak berki gendeng utawa cuwek yo. Tak persingkat ae iki mang wis tak godhog suwene 3 jam, iki wis mateng, siap diengkir. Lontong biasane tak dol rega 2000-an, iki wis mateng. Nek wis mateng kaya ngene, langsung dijejer-jejer yo, Cah, banyune ben notos. Iki engko nek wis rada adem, terus lontonge didekno utawa diberdirikno ben ora cepet mambu. Lontongku kemebul wis mateng.